Dzul Jalali wal Ikram syahadatan tunji qailaha min jami'il humumi wal gham wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul akram. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin mu'azzam wa ala alihi wa ashabihi kiram ulil fadhili wal maqam. Amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aqwalun nasi man wa'ida bi taghayyuriz zamani min halin ila halin. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faya ibadallah jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah puji syukur tansah panjang dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang tansah parintan kapitanan lan mauna saha taufik dumateng kula panjenengan sadaya kaditi indal menika kula panjenengan sadaya tansah sabar ngadhawi majlis ilmi, majlis zikir, majlis tilawah kanthi wilujeng kanthi sekeca kebisa dialangan awujud menapa kemawon. Sholawat salam mugi-mugi tansah kalimpah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga sahabat tabi'in, atba'i tabi'in lan sedaya umatipun. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah boten kraos dening kula panjenengan sadaya dilisak menika kula panjenengan sadaya sampun wonten ing dinten ingkang kaping 19 saking bulan Syura utawi saking bulan Muharram. Bulan Muharram menika kalebet bulan ingkang Allah mulyakaken. Wonten sekawan bulan ingkang dipun wastani bulan ingkang kebak kalian keutamaan. 3 bulan berturut-turut lan setunggal bulan menika piyambak. Ingkang berturut-turut inggih menika bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah kaliyan bulan Muharram. Lan setunggal bulan ingkang piyambak inggih menika bulan Rajab. Wonten ingkang kagungan pangandikan bilih bulan ingkang dipun wastani wa arba'atun minhunna hurum, 3 bulan berturut-turut inggih menika bulan Rajab, bulan Sya'ban kaliyan bulan Ramadan. Lan setunggal piyambakan inggih menika bulan Muharram. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Kok saged kados ngaten benten inggih menika antawis setunggal pendapat dan pendapat sanes menika kedah dipun gabung ateges ulat ingkang minulya menika boten namung sekawan pas nanging inggih menika wonten 7 wulan. Inggih menika wulan Rajab kaliyan bulan Sya'ban, lajeng bulan Ramadan, lajeng bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah kaliyan bulan Muharram utawi wonten 6 bulan. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Salah setunggal ingkang damel bulan Muharram utawi bulan Syura menika kalebet bulan ingkang kebak kaliyan kesayan amargi wonten bulan menika wonten setunggal dinten ingkang dipun wastani dinten Asyura.
menika ateges sedoso kedahsyatan sae awujud ingkang sae ugi ingkang boten sae. Maka dipun wastani Asyura. Asyura menika boten mesti pas tanggal sedoso. Saban-saban peristiwa ingkang kedahsyatan dan kehebatanipun menika sebanding kalian sedoso ingkang menika para rasul, para nabi alami dipun wastani Asyura. Kadosta dinten kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam menika boten pas tanggal sedoso, malah tanggal 12 Rabiul Awal. Nanging kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi dipun wastani Yaumu Asyura. Wasumia Yaumu wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam Yauma Asyura. Lan dipun wastani dinten kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam kalian dinten Asyura. Padahal kelahiran Nabi menika boten pas tanggal sedoso, malah tanggal 12. Ramilo ibadallah jamaah rahimakumullah, saban-saban peristiwa kedahsyatanipun menika sebanding kalian sedoso peristiwa ingkang dahsyat sae ingkang sae ugi ingkang boten sae dan sedaya dados pelajaran dipun wastani Asyura. Kadosta tenggelamipun Fir'aun sampai dipun singgung injih menika dipun wastani dinten Asyura. Nanging istilahipun menawi kagem ingkang boten sae dintenipun dipun wastani Yaumun Nahsin. Yaumun Nahsin menika hari naas. Akan naas menika dipun pendet saking basa Arab naas. Yaumun Nahsin hari naas. Ibadallah jamaah rahimakumullah, lan miturut kitab menika naminipun menika Majalisus Saniyah, saban-saban peristiwa ingkang boten sae ingkang dahsyat menika terjadi ing dinten Rebo. Maka dinten Rebo menika dipun wastani Yaumun Nahsin. Fir'aun dipun tenggelamaken dening Allah ing dinten Rebo. Lajeng ing menika Namrud binasa ing dinten Rebo. Ibadallah jamaah rahimakumullah, sanesipun Fir'aun ing menika Qarun dipun binasaaken dening Allah ugi ing dinten Rebo. Lajeng ing Haman sempatan ugi Allah binasaaken ing dinten Rebo. Maka dinten Rebo dipun wastani Yaumun Nahsin. Dening para ulama menesaban-saban dinten Rebo khususipun akhir bulan Safar menika para ulama kawontenaken Rebo wekasan. Punapa dipun wontenaken Rebo wekasan supados ing menika terhindar saking peristiwa ingkang dahsyat nanging awujud pembinasaan utawi penghancuran. Kanthi napa inggih menika kanthi muraqabah, kanthi mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila ibadallah jamaah rahimakumullah, kula panjenengan sadaya ing wulan Syura menika, ing wulan Muharram menika kedah tansah sibuk nindakaken pitung perkawis. Napa pitung perkawis menika ingkang nomor setunggal inggih menika ningkataken zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Az-zikru yatma'innu bihil qalbu. Kanthi zikir manah menika saged anteng. Nomor setunggal. Nomor kalih ilmun yadullu alal khair.
nggih menika sibuk pados ilmu, di mana ilmu menika menuntun kula panjenengan sadaya tumuju kesayan. Nomor kali. Nomor 3 injih menika rafiqun rencang salihun ingkang saleh. Yu'inu ala taatillahi wa yamna'u ala maksiatillah. Rencang ingkang tansah membantu ketaatan dumateng Allah lan rencang ingkang tansah mengingatkan saha mencegah kula panjenengan sadaya saking maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3. Nomor sekawan inggih menika ma'rifatul adu wal hadru minhu. Mangertos sinten ingkang dados musuh kula panjenengan sadaya lan tansah bersikap waspada terhadap musuh. Nomor sekawan. Nomor gangsal wa ibratun ya'tabiru biha min ikhtilafil lail wa ikhtilafin nahar wa ikhtilafiz zaman. Hingga nomor gangsal nggih menika tansah mendhet pelajaran saking saban pergantian, mulai saking pergantian malam dados siang utawi wangsulipun siang dados malam, utawi setunggal zaman dados zaman sanesipun pergantian dinten, pergantian bulan, pergantian tahun, pergantian musim, kalebet pergantian suhu, pergantian cuaca, bahkan di kalebet pergantian pasangan barang. Ibadallah jamaah rahimakumullah ingkang nomor gansal. Ingkang nomor 6 inggih menika al-insafu 'alal khalqi. Inggih menika melakukan perdamaian, melakukan hubungan ingkang sae kalian sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala, sekalipun kalian tetumbuhan. Supados napa supados benjang ing akhirat tetumbuhan napa kewan napa malih sesami piyantun boten dados penghalang melebet swarga. Amargi benjang menika wonten piyantun badhe melebet swarga dipun cegat kalian kewan, dipun cegat kalian mendo. Mendo matur dumateng Allah, ya Allah, kula keberatan piyantun menika melebet swarga. Amargi punapa panjenengan kok keberatan? Amargi rumi nalika teng alam dunya kula dianiaya kalian piyantun menika. Wujud aniayanipun menapa? Kula didu kalian nggih menika mendo ingkang langkung ageng, langkung kiyat tinimbang kula. Dan kula dipaksa ya tetep kula nggih menika melawan sak mampu kula. Padahal nek pun bandingke nggih jelas kalah kados lagu sak menika. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke ya jelas kalah. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Ning menika rumiyin. Ibadallah jamaah rahimakumullah menika ingkang nomor 6. Ingkang pungkasan nomor 7 al-istidadu lil mauti, tansah siap sawaya-waya dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah jamaah rahimakumullah, pitu menika kedah dados pakulinan ing warsa enggal dalam rangka mengisi kemerdekaan amargi kaleres bulan Muharram kanggem taun menika 1951 menika bertepatan kalian bulan Agustus. Nomor paling tahun menika 1951 menelipun jumlah angka tahun menika jumlahipun wonten 13. Setunggal tambah sekawan gangsal, gangsal tambah sekawan, songo tambah sekawan 13. Miturut animalisme menika
nggih cara sakmenika orientalis saking Jerman ingkang piyambakipun menika mendirikan Universitas Bonn wonten Jerman. Piyambakipun ahli agama Islam, Al-Qur'an hafal 3 juz, hadis hafal ribuan hadis, menamu arba'in wah menika enteng ribuan hadis, Riyadhus Shalihin hafal, Bulughul Maram hafal, Imam hadis Imam Bukhari menika hafal piyambakipun. Ning sanes muslim sumber-sumber ilmu keagamaan Islam ugi hafal, nadom-nadom ilmu nahu hafal, saking nggih menika Imriti, lajeng nggih menika Alfiyah hafal piyambakipun. Ibadallah jamaah rahimallah, nanging boten pinaringan pitedah saking Allah Subhanahu wa taala mlebet Islam. Ingkang damel Pak Quraisy Shihab gumun kok nggih menika apal napa-napa ning sanes muslim. Menika negesaken pilih pitedah menika awis sanget. Kula panjenengan sadaya alhamdulillah boten sah sinau Al-Qur'an dumugi khatam dumugi apal nggih lahir sampun pinaringan hidayah pitedah saking Allah Subhanahu wa taala. Sok senaos nalika lahir nggih menika boten pinaringan gigi, namung putranipun Ahmad Rafi Ahmad ingkang pinaringan gigi. Amargi ibunipun nggih menika gigi. Ibadallah jamaah rahimakumullah, animalisipel menika apal ilmu Islam, nanging nggih menika boten pikantuk pitedah saking Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun menika ahli mistik Islam, kalebet ahli rahasia angka. Maka piyambakipun menika negesaken angka 13 menika angka hati-hati, angka waspada. Maka pegawai negeri waspada kalau 13 boten mandat. Siap-siap boten mandat 13 menika menawi pegawai negeri, menawi tukang boten wonten nggih menika 13. Imbal penau pegawai negeri utawi ASN. Maka menghadapi 13 kedah hati-hati. Maka angka 13 menika mungguh animalisibel menawi kajian angka menika angka hati-hati, angka waspada. Ateges tahun menika 1900 sekawan dosa sekawan saestu kedah waspada, terutama kembalinya COVID-19. Nah, menika kedah waspada. Kagem mencegah menika kembalinya COVID utawi musibah-musibah sanes menapa pitung pakulinan utawi pitung kesibukan menika ampun ngantos dipun abehaken. Supados napa supados kula panjenengan sadaya katetepto dening Allah Subhanahu wa taala dados penghuni swarga. Langkahanan penghuni swarga menika kados napa? Sakmenika kula panjenengan sadaya lajengaken halaman 108. Amargi kang 107 sampun kaaturaken wonten ulang kapengker, sakmenika halaman 108. Bilih dipun riwayataken saking Al-A'mash, saking Abu Shalih, saking Abu Hurairah, kaya Abdurrahman bin Sakhar, bilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, awalu zumratin tadkhulul jannata min ummati ala suratil qamari lailatal badri. Golongan ingkang pertama kali mlebet swarga saking kalangan umat kaula, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi kahanan padan menika kados bulan purnama. Bulan purnama ateges terang benderang bercahaya. Ateges piyambak menika ngedalaken cahaya kehormatan, cahaya kemuliaan, sanes cahaya ingkang membahayakan, cahaya kemuliaan, cahaya kehormatan
kadosta nggih menika bulan purnama. Bulan di pertengahan bulan tanggal 13, 14, gangsal 16, dumugi 17 menika bulan purnama. Lajeng sabibaripun piyantun ingkang kados ngeten ingkang wajahipun utawi ingkang badanipun kados bulan purnama, summal ladina yalunahum ala suratin asaddu najmin fis samai. Dipun gambaraken golongan nomor kalih inggih menika kanthi bentuk napa ingkang bercahaya kados cahaya bintang ingkang paling terang, cara samenika bintang kejora. Ateges menapa cahayanipun menika terang sanget, ateges menapa kamulyanipun ketingal sanget. Bisamai idoatan nalika wonten ing langit memberikan cahaya bintang kejora. Suma ba'da dalika salajengipun alamana zila la yaquluna wa la yataqawwatuna, lan salajengipun sesuai kalian manzilah-manzilah di bawah nggih menika bintang kejora, bintang-bintang umumipun kecuali bintang 7, bintang nggih menika pamungkas menika boten kalebet. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah. Kanan teng swarga kados napa? La yaquluna, boten anyang-anyangan. Nggih, jangankan anyang-anyangan, pipis mawon boten. Maka teng swarga boten wonten kamar mandi. Amargipun napa? Nggih menika la yaquluna. Kanan penghuni swarga menika boten buang hajat alit utawi nggih menika boten bucal. Ibadah Allah jamaah rahimah wala yataqawwatuna, ugi nggih menika boten buang air besar, boten bucal ageng. Sok senaos dahar napa-napa nanging nggih menika boten nggih menika buang. Maka sok senaos dahar petek teng swarga mampu petek boten wonten. Ning nek teng swarga dahar petek kebangetan. Petek niku teng alam dunya. Nek teng swarga nyuwun petek alah menika naminipun teng swarga menika nikmat ingkang derek kanthi kepikiran. Nah nek petek pun kulinten. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah, terlalu cetek menawi nyuwun sambel goreng, sambel petek teng swarga. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah. Wala yamsukuna, dan boten meludah. Penghuni swarga menika boten meludah. Wala yamtahituna, boten ingusan. Ateges boten nggih menika ubelan, maka cah ubelan boten melebet swarga. Melebet swarga nggih menika eta alam dunya kawan penyakit naminipun nggih penyakit umpamaipun kolip. Kolip niku kan nggih menika pilek ingkang boten mantun-mantun umbale medal terus. Nah, teng swarga mantun. Amsatuhum adzahabu, lajeng nggih menika jungkat sisiripun terbuat saking emas. Menentang emas teng alam dunya, sisir jungkat saking emas, wah eman-eman. Ibadah Allah teng akhirat sisiripun saking emas. Wa majamiruhu al-aluwat, lajeng nggih menika tusuk kondenipun nggih menika ibadah Allah jamaah rahimakumullah kados napa nggih menika saking kayu ut ingkang harum. Boten sekedar tusuk konde, ning tusuk kondenipun nggih menika kados kayu ut harum. Warasuhun al-misku, keringatipun menika ingkang keluar kemeringatipun boten kecut nanging napa al-misku seharum nggih menika minyak kasturi. Maka teng swarga menika menawi kula panjenengan sadaya kemeringatipun boten mampu petek, boten mampu kecut nanging nggih menika harum.
wa akhlaquhum ala khalqi rajulin wahidin lan wujud badanipun menika kados tunggal piantun ala tuli abihim Adam menika setinggi utawi sebesar Nabi Adam. Terus ingat nalika teng alam dunya cebol teng swarga bencang terus bangkok menika. Teng alam dunya kate iki kate menika alit mlebet swarga dados wis menika tinggi besar kados Nabi Adam. Nah kula mau karo Nabi Adam lah keturunane kok ibadallah jamaah rahimakumullah. Nggih menika ukuran tinggi dipun antawis sikuna dirohan. Nggih menika suwida asta kirang langkung 3 meter. Terus bersama menika 3 senti tingginipun bencang teng akhirat terus 3 meter. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Kanthi menika teng swarga menika piantun nggih namung nikmat lan nikmat dipun raosaken. Maka menawi piantun menjual menukar kelezatan akhirat, kelezatan swarga kalian kelezatan dunya menika kalebet piantun ingkang langkung bodoh tinimbang hewan. Langkung bodoh tinimbang hewan. Kajang dipun wastani nggih menika bal nggih menika adol. Adol menika boten sekedar diartikan lebih sesat, nggih menika lebih bodoh. Amalipun apa nggih? Piantun sesat menika nek boten bodoh. Nggih menika bodoh sangat. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Maka setiap nggih kula panjenengan sadaya menika ngraosaken kesel, ngraosaken saya benjang teng swarga akan diganti. Maka rasa capek kados nyuwun pangapunten nggih menika keselipun bobot sakitipun melahirkan nek sampun nyawang putra menika pun ical sedaya. Sematen ugi nggih menika teng swarga. Teng swarga menika kesusahan alam dunya pun boten dados kenangan, boten kemutan. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Maka salajengipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam netesaken kahanan alam dunya salajengipun inna ahlal jannati subbanun jurdun murdun laisa lahum syahrun illa fi ra'si wal hajibai. Penghuni swarga menika sae jalan napa setri menika sedaya nem-nem. Suban menika boten pemuda ateges nem menika nggih boten pemudi boten pemuda. Suban menika nem anom nggih menika jurdun tansah resik menawi piantun jaler tansah perjaka nek piantun setri tansah perawan menika naminipun jurdun. Murdun menika ibadallah jamaah rahimakumullah nggih samping nggih menika bersih di samping nggih menika suci. Murdun menika lembut halus. Ning sanes lembut sanes makhluk halus. Ateges lembut badanipun menika mulus nek cara sak menika. Laisa lahum syahrun boten kagungan bulu, boten kagungan rambut illa fi ra'si wal hajibaini kecuali rambut menika di kepala dan di atas mata atau alis. Selain itu tidak ada. Maka di ketiak tidak ada bulu, di tangannya tidak ada bulu, di kakinya tidak ada bulu, di alat kelaminnya tidak ada bulu. Ibadallah jamaah rahimakumullah. Wa ahda bil ainaini dan di bawah di atas kedua matanya itu tadi nggih menika alis, hanya di alis saja bulu itu yang ada yang menambah ketampanan. Kalau perempuan menambah kecantikan, kalau laki-laki menambah ketampanan. Ateges laisa lahum syahru anatin wala syahru ibtin. Tegesipun boten kagungan
bulu di alat kelamin dan bulu di ketiak. Ala tuli adama situna diro'an, di mana mereka itu ukuran panjangnya sebagaimana panjang dan tingginya Nabi Adam. Situna diro'an nggih menika antawis sewidan hasta wa ala maulidi Isa bin Maryam, sementara umurnya Nabi Isa bin Maryam berapa? Salah satun wa salasina sanatan 33 tahun ateges nem keneman boten nggih menika kesepuhan boten pinten 33. Ibadah Allah maka pianun jaler menika matang-matangipun pianun jaler menika 33. Niku boten nem ugi boten sepuh. Nek sampun sekawan dosa minggat kan pun sepuh. Menawi tiyang dosa ngandhap niku tasih nem. Tapi yang menawi tiyang dosa 3 wah menika ibadah Allah nggih menika mateng sanget nem boten nggih sepuh boten. Ibadah Allah yang ma'alaikumullah. Bidul alwani di mana kulitnya putih, kulit siapi pakaiannya itu hijau. Ateges menapa pakaian hijau? Pakaianipun indah sangat. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah. Ya dau ahaduhum ma'idatan baina yadayhi, ketika dia meletakkan tangan di atas atau di dekat menika hidangan yang ada di kedua tangannya, fayaqbalu ta'irun, maka nanti datanglah burung. Lajeng fayaqulu, burung menika berkomentar, ya wali Allah amma ani qad syaribtu min aini salsabil wa rahitu min yadil jannah. Wahai Allah, wahai wali Allah, kaula sampun munjuk unjukan saking asal sabil lan ugi nggih menika sampun menikmati indahnya swarga. Tahtal arsy nggih menika sak ngandhap aras. Wa akaltu min simari kada, dan nggih menika kaula sampun menikmati buah-buahan nggih menika kada anu nggih menika buah-buahan ini itu taqmu ahadil janibain, yang rasanya nggih menika rasanya memiliki dua rasa. Napa rasanipun? Matbuhun ingkang nomor setunggal dimasak, wa ta'mul janib rasa ingkang sanesipun nggih menika janibin akhir maswan nggih menika dibakar. Fayaqulu minama sya'a, maka burung menika memakan sesuai dengan kehendak. Ateges menapa ibadah Allah jamaah rahimakumullah, penghuni swarga menika teng swarga enem nyuswanipun antawis 30 tahun, sementara postur tubuhipun kados Nabi Adam. Anggih menika inggil lan ageng. Saban-saban nggih menika tangan menika diletakkan sampun wonten daharan ingkang mangke napa daharan menika saged dinikmati kaliyan burung. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah, menika kahanan swarga kados ngaten. Lan supados kula panjenengan sadaya saged menika menikmati indahnya swarga, pitumpah kulingan menika ampun ngantos diabekan. Nomor setunggal adzikru tatmainnu bil qalbu, zikir kanthi zikir menika manah saged anteng. Punawa kula panjenengan sadaya penting zikir amargi kanthi zikir manah saged stabil. Piantun menipun stabil, boten salah langkah, boten salah ngendikan, boten salah ucap, amargi manahipun stabil. Boten kemerungsung, boten tergesa-gesa, piantun ingkang manahipun stabil amargi zikir. Maka piantun ingkang kagungan tugas memutus perkara supados maslahat lan manfaat kedah ahli zikir. Kados hakim
hakim agama napa hakim umum, termasuk hakim garis supados ngangkat bendera menika pas kedah tansah dikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kan terkadang hakim garis salah angkat nggih menika ibadah Allah kirang dikir. Lajeng nomor kali ilmu yadulu al ghaib, ilmu ingkang menuntun kula panjenengan sadaya tumuju kesayan. Ateges tolabul ilmi pun dikimawan nomor kali. Lain nomor 3 ingkang kedang tansah kula panjenengan saya tekuni nggih menika kagungan rencang ingkang saged menambah taat kepada Allah lan tansah menghalangi mencegah kula panjenengan sadaya pantes ibadah dumateng Allah. Nomor sekawan musuh lan kedah waspada. Musuh kula panjenengan sadaya sekawan. Nomor setunggal hawa nafsu. Hawa nafsu menika pangkal keparasan, pangkal maksiat, pangkal lalai, pangkal nggih menika lengah. Aslu kulli maksiatin, pangkal maksiat menika wa ghaflatin lan nggih menika lalai. Lajeng sanesipun goblak walahwatin lan nggih menika lengah. Aridho bin nafsi nggih menika mempertubuhkan hawa nafsu. Maka menabiantun sampun mempertubuhkan hawa nafsu merasa baik. Man rodiya bin nafsihi istahsana. Sinten biyangun ingkang mempertubuhkan hawa nafsu maka menganggap dirinya baik. Kalau orang sudah menganggap dirinya baik, menika boten purun nampi nasihat saking piantun sanes, boten purun kempal kalian piantun sanes, rumaos sampun sah. Nomor sekawan nggih menika mangertos musuh-musuh wonten sekawan. Nomor setunggal hawa nafsu. Nomor kalih kelezatan dunia. Kelezatan dunia menika nggih musuh nomor kalih. Nomor 3 setan saking kalangan piantun. Dan nomor sekawan setan saking kalangan jin. Nomor gangsal ibadah Allah jamaah rahimahullah pakulinan kula panjenengan sadaya kesibukan kula panjenengan sadaya ing warsa enggal inggih menika tansah mendhet hikmah saking sabat pergantian. Napa malih pergantian tahun. Nomor 6 memperoleh ulangi injil menika al-insafu alal qalbi melakukan perdamaian hubungan ingkang mesra kalian sesami makhluk Allah li alla yakuna qasmatun yaumal qiyamati supaya tidak menjadi menika penghalang bencang dinten kiamat melebat suwarga. Maka kalian tetumbuhan kedamaian ibadah Allah tetumbuhan nembe berbunga sebelum berbuah jangan dulu ditegur, sabar nenggo panen ibadah Allah. Maka piantun menika dolim menawi sawo derek pati tuwa ninggih menika lajeng dipanen, lajeng dinapa nggih dipeksa mateng, matengipun mateng amargi dikarbit menika aniaya. Nganiaya tetumbuhan, nganiaya pasaran. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah. Menika nembe tetumbuhan napa malih teng kewan, napa malih teng piantun, napa malih teng piantun mukmin. Nggih menika nomor 6 ingkang pungkasan al-istihdadu lil mauti. Tansah bersiap-siap menyongsong menghadapi kematian. Ibadah Allah jamaah rahimakumullah. Kula kinten namung semanten ingkang saged katuraken kata kirangipun saya nuwun pangapunten lan saderipun kawula tutup kalian salam sumangga sareng-sareng ndedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah tansah paring pitedah taufik dumateng kula panjenengan sadaya lan kanthi menika kula panjenengan sadaya saged ginaken
nikmat awujud kemerdekaan kanthi sae-saenipun lan ginakaken warsa enggal menika ugi kanthi taat lan kanthi menghambakan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yusafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa 'azimi sultani. Allahumma inna najinaka mustaghfirin faghfir lana dhunubana wa asamana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa khotoyana wa'fu 'an silatina waghfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara waghfir li auladina wa li azwajina wa li a'immatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al-ismata minasy syaitani wa junudihi wa awliya'i wa ibadihi wa'simna minan nafsil ammarati bisu wa nas'aluka khaira hadzal am wa khaira hadzal zaman wa na'udzu bika min syarri hadzal am wa min syarri hadzal zaman wa min syarri wa fitnati ahli hadzal zaman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila akhir zaman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang dipun saya pun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.